Oh ya, oh ya. Oh ya, oh ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piyo semangate. Nggih dalam aturaken wilujeng dalu kagem Bapak Lurah ugi Bapak Ibu perangkat Desa Dusun Merjoyo Desa Jati Pasar. Nggih leres nggih. Mboten supe dalam aturaken kagem Bapak kalian Ibu Dusun Merjoyo Desa Jati Pasar. Nggih kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken gening-gening manis campur sari. Sumangga Kang Mas diparingi Kusuma Wijaya. Halo, Karlan Sami, Husni
Budi Wijaya. Ing mekarongan semi puspita ing taman sari manglong manong sewangi kelawan ulane datari ambarung sasmito sangkung bawaya rangsang pucuk sari Mas Jana. Oke, Wilujeng dalu neng Citriku. Wilujeng dalu Neng Putri. Nah, nggih alhamdulillah kalau sampun ngaturaken tembangipun Kusuma Wijaya. Nggih. Nggih penontonnya antusias banget, semangat banget walaupun hujan rintik-rintik. Nggih, hujannya nggak terang-terang.
Sabu tetap hadir. Ya, nggak terus terang udane. Nggih, disyukuri mawon. Nggih. Ngaturaken kudu atur panjenengan Bapak Kepala Desa. Heeh. Engkang parikasma sinten to ning? Boten semerap. Mbon Sumerap nggih. Nggih. Kalau saya tahu deh, panjenenganipun Abah Haji Mulyadi nggih. Oh nggih, wilujeng dalu Abah Haji Mulyadi. Piyantune wonten kajeng niku ning. Nggih. Alhamdulillah. Dumateng Bapak Kepala Dusun nggih ngaturaken sembah nuwun. Nggih. Dadi Penowo Budi Wijaya timbalan malih dalu niki. Nggih, amin. Monggo langsung kemawon. Mbok pilih panjenenganipun Bapak Kepala Desa utawi Bapak Kepala Dusun. Nggih, monggo Bapak Kepala Desa. Nggih. Ugi perangkapipun. Nggih. Gitu deh. Pripun Bapak? Menawi ngersakaken lagu monggo. Mboten minggah, mboten napa-napa, cuman request nggih mboten Nggih, mboten napa-napa. Oke, kesipun dumateng YouTuber yang sudah hadir, matur sembah nuwun. Nggih. Selalu mengikuti tampilan Budi Wijaya. Nggih, semoga Bapak. Nggih, monggo Bapak Kepala Dusun. Nggih. Dia niki nyuwun trawulan. Trowulan. Lagu daerah daerah Trowulan dari lagu niki Trowulan. Monggo yuk. Juga yang bareng-bareng lagi Budi Wijaya.
J Mas Jono. Nggih, pripun ning Nyatika? Jeniki wau trawulan sampun nggih Mas. Sampun. Langsung disusul Mas. Nggih, Wonten selendang biru. selendang biru sing lagu apa? Oh, sing lagu. Nggih. Nek sing tetep ana janjimu Mboten. dudu iku. Nggih, katuraken semanipun panjenenganipun sabu saking Gunung Kelut Rawo. Ning Karempong. Oh, tadi dirimu dikasih bikisan ya. Nggih Mas, selalu pokoknya. Selalu. Sembah nuwun sabu kelut. Tim Juga- kopior niki ten wengking lho Mas. Oh, tim kopior hadir. Nggih. Sembah nuwun. Juga Trans Jatim ning. Nggih. Dari sore sudah hadir. Sabu balung panggang juga hadir Mas. Terima kasih Mbak terus Mbak Nuwun tanpa terkecuali pokoknya seluruh Grup sabu. Niki terbaru loh seragamnya kuning-kuning sedowo ya Mas. oh siap bos. Ganti nggih luar biasa pokoknya gonta-ganti kostum. Pripun Mas? Oke yuk Delewong sudah siap. siap bos. Tarik Mas. Lodrong lodrong. Anak hei.
sembah nuwun selendang biru sampun. Neng menok Wulandari. Nggih, sampun kula layani nggih Mas nggih. Nggih, warung nggih Nggih, dari. kula menyapa dulu Mas. Monggo, siap. Nggih, niki Bu bapake tasik sehat nggih. Tasik semangat nggih. Tasik semangat nggih Ibu Bapak. Nggih, meski Jawa tasik semangat nggih. Hujan masih air. Jenengan miliknya masing-masing. Nggih, Mas. Nggih. Nggih. Iki dari belakang wonten ingkang request. Napa, Mas? Jadi Sebeto Bancang nggih, yang diminta lagunya Pria Idaman. Pria idaman. Juga dari Sabu Kelut mau nyuwune WT. Warung tendok. Ning Ika Repo. Atur Nggih. salam panjenenganipun teman dekat no Nggih, Bapak Ahmad. Salik nggih. Heeh. Nggih. Dalam Mbak. Kalian Mbak Winda. Ah. Nggih. Wilujeng dalu matur Wilujeng sembah dalu. nuwun Matur sampun mriki malih nggih. Kalau mau Mugi-mugi taun ngajeng nggih mriki malih. insya Allah begitu deh. Nggih. Iya. Mugi-mugi nggih mboten Jawa malih, Mas. Insya Allah begitu deh. Nggih, pun supe Mas. Nggih, pripun? Wau nggih tasik wonten bojo 2. Bojo loro. Nggih. Tunggu. Nggih, monggo. Nggih, dulu. Oke, yuk minangkani pemuda dari Sekoto Bancang, nih Pria Idaman. Dengan kembali Budi Wijaya Mas. Ada lagi Karepo, Aku lo wes. wah, bulu bapaknya. Angel oi.
Sudah. Nggih, Mas. Nggih. Masih lanjut. Bojo 2. Oh, WT dulu. WT dulu. Dalu niki Delewung kali Wiro Pradonggo agak jauh lah. Nggih. Terbatas oleh got. Terbatas oleh got. Nggih. Dalem ya yo celak-celok ae si arek-arek yo diniki mbek lapo. Iya. Mas, pripun waktunya masih ada? Masih belum ada connect dari Abai. Nggih, niki ada kasunyatan, Mas. Bengak-bengok mawon. Kasunyatan. Kalau nanti enggak waktunya udah habis di acara budaya Nek ya. bedayan kok lek gak nutut ya. Besok. Sik tambah WT iki lho. Udi Wijaya. Kopi susu anget-anget, gedang goreng panas pisang. Yo bisa diagen yo ning meja yang biasane. Nuduke puji sayang, asik sinene aku temenan. Wes kadung dadi langganan limon sing bisa seneni aku. Yo, bareng-bareng ini saya Yo, Nana Zika, yeay! Angon asep kopi, susuri gombong rodia. Lantu kota yang bermokok. Gedang goreng
Dikenalkan si Dede ono tomo ae lho, Mas. Tak urut dari sebelah kanan. Yuk, Ada siapa? Putri. Ayo. Gila deh Putri. Saya si Putri Sinten Bandung. Datang kemari menurut panggilan Anda. Hoi. Susul neng yang tidak. Ayo yo, Kan sesuas berbahaya. awas. Ada siapa lagi, Mas? Langsung si gemoy. Sing gemoy. Petok Wulandari sebagai Yuk. bendahara. Persiapan bokongnya awas yuk. Ayo Mas Abi. Horor, Mas. Belum. Si gemoy sudah si kecil mungil. Oh, si mungil. Si mungil. Ayo. Yuk. Aduh serius. Gomboy. Ayo si belajar yuk. Dia belajar. Orang gak fokus ini. Awas. Ayo. Sana lagi. Kita lanjut, Bos. 3 terakhir. 1, 2, 3, 4, 5. Adik. Ayo adik. Dan penggerak. Goyak. Lagi karep. Angger loh, Mas. Bo. Kasih semangat ya. Kasih tepuk tangan dulu buat saya. 1, 2, 3, ya. Bersama Baby Hiu. Sudah. Ayo, Mas, lanjut lagi yuk. Angan kopi susuri gombok rodeo. Terima kasih Mas Jono, rame sekali kalau warung tendo ini. Oh pasti. Gini satu tebang warung tendo nih gua tebak terakhir Nggih. dalam acara campur sari. Campur sari. Mangke pinangke acara Bedayan Sekar Sari namung kejedah taring remong. Begitulah. sekiranya. Besok tugasnya LBWJ teng daerah Putat nggih Mas. Nggih, Jetis. nek mboten salah. Nggih. Jetis, kecamatan Jetis. Nggih. Nggih ta. Nggih. Kula mboten ningali jadwal. Oh, tanggal 1 wonten benjing nggih. Pokoknya dipantau deh. Nggih. Di YouTube. Jadwalnya selalu ada di Facebooknya Ludruk Budi Wijaya.
Iya, Loh. siap. Bapak Kepala Yes. Desa. Nggih, Bapak Kepala Desa niki. Nggih, mohon izin Abah Didi Purwanto. Nggih. Niki saking Bapak Kepala Desa, satu lagu mawon. Oh. Nggih, Mas. Nggih. Yang diminta niki Bapak Kepala Desanya cuma kamu. Coba kamu. Iya, biasa lek napa MC nak cuma kamu. Nggih, teman terakhir. Untuk yang minta kasunyatan kali nopo niku? Kasunyatan kali bojo loro Tribun. mawar di tangan Nggih. melati di pelukan Nggih. kersane nggih. Niku dilayani ten Bedayan Sekarsari nggih. Yo mangga. Delewong sudah siap. Siap, Bos. Tarik mas. Lagune kalem iki. Yang mewah banget. Melo mas, lagune wong bucin iki mas.
kasih. Satu tebang cuma kamu. Nggak Nggih. bukan Bapak, kalau pagi satu rep mawon nggih. Masalahnya waktu ini sudah malam. Oke Mas. Gini, yo perform terakhir. Monggo langsung mawon Mas. Yuk.